Sangyaning tamu kakung saha putri ingkang tansah winengku ing suka dalah Basuki. Kinarya asung pambagya wilujeng ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para tamu badhe kababar atur pambagya harja yuwana saking Bapa Supardiyanto Sarimbit. Ing wanci punika badhe pun kasalirani dening Bapa Tri Rahayu. Pramila katur dumateng Bapa Tri Rahayu kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwasih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah anggung kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Sumrambah kulawarga Wadin Sagung dumadi Lestantun Raharja. Para alim, para ulama, sesepuh dalah pinisepuh mliginipun Rama Kyai Rois ingkang dahat kinabekten. Para manggalaning praja ingkang pantes sinudarsana. Kulawarga Agung Bapa Sabto Widyana ingkang bagya lan mulya. Sagung tamu kakung saha putri ingkang sinugata ing pakurmatan. Puja puji pangastuti kunjuk wonten ngarsa dalam Gusti ingkang murbeng dumadi. Ingkang tanpa kendhat paring kanugrahan awujud kekiyatan tuwin kawilujengan satemah panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan kempal manunggal ing papan menika kanthi winengku ing suka dalah Basuki. Kanthi linambaran sedya tulusing manah mugi wonten keparingipun kula Tri Rahayu ingkang piniji minangka sulih sarira saking Bapa Supardi sekalian garwa dalah kulawarga ingkang sepisan ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking rawuh panjenengan sedaya. Salajengipun panjenengan sedaya kasuwun sekeca lenggah kanthi mardikaning penggalih saha anggrahabi pasugatan ingkang sampun kacawisaken sinaosa sarwa prasaja. Salajengipun kados sampun sami pirsa bilih Bapa Supardiyanto sekalian ing dinten menika hanetepi darmaning asepuh mala kramakaken putra putrinipun ingkang asesilih Oktimasita dawuh kalian Nak Mas Bagus Isa Dawud Suhada atmaja kakungipun Bapa Sabto Widyana ingkang lenggah dedalem ing Selamerta. Wonten ijabe panganten sampun kalampah kala wau tabuh 8 wekdal Nuswantara imbang Prajima mapan ing Wanasaba. Kairing panyuwun mingarsa dalam Gusti ingkang Maha Agung saha donga pangestu panjenengan sedaya ijabe penganten lumampah kanthi rancak kalis ing sambikala. Kanthi pinyuwun mingarsa dalam Gusti ingkang Maha Agung saha donga pangestu panjenengan sedaya. Penganten Sarimbit anggenipun badhe mangun bebrayan tansah manggih kabagian tuwin kamulyan. Mugi tansah pingadiyungan berkah Gusti ingkang Maha Agung. Salajengipun sagung tamu kakung saha putri ingkang kinurmatan pahan ing wanci menika saged lumampah hamung karana paringipun pembiyantu saking sanak kadang tangga tepalih sae menika arepi bondo tenaga eguh pratikel menapa dene tandha tresna saking para tamu ingkang menika Bapa Supardiyanto boten saged atur piwales menapa-menapa
ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kairing panyuwun mingarsa dalam Gusti ingkang Maha Mirah. Mugi sih kadarman panjenengan sedaya pinaringan lelintu ingkang satraju. Salajengipun Bapak Supardianto sekalian garwa dalah kulawarga nglenggana kathah kalepatan saha kekirangan anggenipun nampi saha ngacarani panjenengan sedaya wiwit saking kirang gupuh aruh lungguh tuwin suguh ingkang boten damel suka ernaning penggalih sagung tamu ingkang menika Bapak Supardianto sekalian garwa dalah kulawarga nyuwun agunging aksama ing wasana saestu nglenggana anggen kula matur kathah kalepatan saha kekirangan ingkang boten damel suka raning penggalih panjenengan sedaya mugi panjenengan sedaya kersa hanglubaraken samudra aksama kanthi kula pungkasi wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami latu para bebra